Oh jenenge Manohara kok Jainul. Iki jenenge Manohara Mas, kok mbok celuk Jainul ya Nul ya. Mudah-mudahan nggih pripun Pak Lurah tahun berikutnya bisa mendatangkan lagi. amin Ya rabbal alamin. Jenengan sampun percaya Kang Mas, nami kula menika Manohara Senes Jainul. apa mau jare Jainul Panani. Kok yo apa lho damput putra. Kuwi demok nyenggol ora iso. Alah. Lah piye Nek wong sekti pak gak iso. carane piye Duit ilang. kok iso ilang Deloken. Aja Mas. Lho, dumuk duit tanpa dumuk blangkon. Wis memang wis tak omongi te aja. lah aku yo ora percaya tak ira ilang tenan lho Makane sampean iki percaya karo wong wedok. lah Wedok apa kowe iki banci? Lho, lah dhek trauma karo wong wedok kadung dipercaya tibake ora kena. Iup. wong edan Anu, sik. Sinten sing badhe tumbas kethek? Nah. Niki kethekipun niki lanang. Kethekipun lanang. Ketheke lanang, Mas. mosok kethek lanang Mbak Tak demek merengkelok. Banci kowe iki banci po asu. Lah nyapa? Nyapa? Kowe iki lho nyapa kok rumpahmu? Nyapa ta? Apa nyamrut-nyamrut iki lho? Rupane kok gupak kabeh ya. Lho ya. Sindene pirang-pirang Mas Mio. 1 2 3 4 5 6 ada malah kata. Sing sitok Mas. Dekek genset ki mbok kek mburi. Lho, lah nyapa iki lho? Lah genset to mbok unggahne panggung. Wis sinden kok ngunyek mbok padane genset iki lho. Lah modele kok kaya genset. Matno sing tenanan. Jajal hitung neh. 0 4 mon 6 sama lah kata. Oke lho ki. 7 8 9 10. Genepe. Nyapa? Jajal to. Wedi nyuwun sewu nek sinden ngeten iki kula sak kleraman sret ngono langsung ketok Mas. Heeh. Bocah iki perawan apa ora anu kula mboten sombong lho Mas. Oh, apa ana tanda-tandane apa ana ciri-cirine sinden kuwi perawan apa ora? Carane no. Carane piye? Cekelne kodhok kayak ngarepe. Oh. Terus telu iki mesti suarane apik. Oh, Peret. kuwi artine Isih perawan. perawan. Terus kodhok nyolot rene bleng sing telu iki. Heeh. Suarane apik. piye? Orok. Kuwi artine Oh, berarti wis duwe bojo umum. Oh. Kodhok nyolot rene bleng. Heeh. Gluntung. Kok kodhok suarane kluntung-kluntung? Lah wong pinggir dhewe kae lho nggawa ukluk. Masa Allah, ya dikon to jajal to. Aja sia-sia wong karo sinden iki jenenge rombongan satu kesatuan paket. Jajal diaturi, diceluk, sing romantis. Ya nek didekne ngono apa nggo tembang to Mas? Loh, boleh. Ora sah iki didekne nggawa tahlil lho. Lah. Mayat po piye masamu kok aja. Mas aja dipleno. Ora gelem ngadeg ketok ya. Sik. Suwuk.
Jajal perlu didongkrak apa piye? Masamu ki apa? Jajal diserampatne, Mas. Oh ja. Serampatne jajal ben Tak, joget. tetep, Karepe mungkin dak, joget, karepe oke, mungkin joget. Heeh. Jajal serampatno. Kita bawa sinden dari alam gaib. Lho. Menika pesinden saking alam baka. Ayo, Mbak, jajal serampat Mbak Manohara. Manuk kok. Nah, iki lho gelem ngadeg iki. Joget iki. Oke. Oke. Alah. Ya ampun. Lah. Terus bablas teko nyemplung kono, Nduk. Panggungnya ning kene. Mripate. Ayo joget kayak apa jogete? Mesti besus mesti. Alus nyantun putri ya. Awas. Gusti nyuwun ngapura. Nyantun putri sing alus. Halus. Sinden alus meriayi. Masalah, kono Mas, entekno Mas. Wilujeng dalu Mbak Yu. Inji wilujeng dalu Kang Mas. Suarane alus. Alus alah. Injih, wilujeng dalu Mbak Yu. Wilujeng dalu pripun kabare? Alhamdulillah sae. Jenengan kabare sae to? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah. Wau bida saking griya jam pinten? Wau saking griya jam sekawan. Jam sekawan dugi mriki jam pinten Mbak Yu? Dugi mriki jam 7. Jam 7. Alhamdulillah sampun dahar to? Alhamdulillah sampun dahar Kang Mas. Alhamdulillah. Piye to Ki? Ya omong. Heeh. Bemper iki lho rasa diubluk-ubluk. Wong ciri khas. Nuwun sewu. Nggih, kados pundi, Mbak? Kowe lak wis tak omongi to, Mas. Bongko ora kowe. Bar, kok malih lanang? Lho. Anu ngapunten nika Mike, Mas. Oh, Mike. Iki ibas engko dandarani aku lanang. Oh iya. Oh alah. Iki kok kan bas. Pun tes nah wis. Heeh. Oh lak ya wis tak omongi to, Mas. Aja kurang ajar karo aku. Jajal madhep rono. Pripun? Oh, perkara madhep. Madhep rene. Madhep rene. Nyapa to? Lho. Iki ora kok perkara bahase. Enek turan speaker wae Mas tak kepruk ning kono sitok. Nyapa? Suarane wong wedok ki sing alus, cilik kene nduk. Ora Kak. Aku lak wis omong to, Mas. Nyapa? Aku ki nek ngene iki aja mbok laku kok di ana ning ngene lho, Mas. Diapane? Bokongmu diapane? Aja mbok keplak ngono lho, Mas. Lah nyapa? Kena ndasku lho. Lah ndas kok gubet mburi. Kamu nggak tahu ya, aku wanita berkepala 2.
Wanita berkepala dua sitok iki, sing sitok. Lagi. Rumangsaku. Bocah edan oh berarti sing dadi perkorongke kowe. Nyapa? Aku pasale ning pondokan kono cah cilik-cilik padha teka. Ngapa? Mas Meo. Nyapa le? Sindene sitok leh nguyuh ngadeg. Kelakuanmu mesti wi. Ngapa to? Nuwun sewu Mas Akbar. Inggih kados pundi Mbak Yu? Izin sepuntene ra ditelat niki wau nganu pindahan. Oh, pindahan saking pundi? saka ndi? Saking Tunggarana. Oh, saking Tunggorono. Nggih. Tunggorono. Nggih. Kerni Kang, ngerti Kang? Kok ngerti kabeh? Lah kuwi langgananku kabeh. Hei! Maksud Bocah edan. Caidan. Kula teng mriko buka warung kalian nganu terapi. Oh, Terapi apa? terapi pijat, pijat. sepa. Sepa ngoten niku. Langganan kula mriki kathah bapak-bapak niki sedaya langganan kula. Oh, langganan pijet. Langganan pijet. Pokoke angger lara, Mas. Heeh. Marane nggonku tak pijeti terus tak dilat mesti mari. Loh. Lara apa ae? Lara apa wae? Mbok pijet nil. Nil tak dilat sret. mesti mari. Upamane jempole kebeler. Kebeler peso. Kok terimane kebeler kok peso? Heeh. Kebeler senso mamane. Senso. Loh, kowe kegraji. Heeh. Lah ya ngono kuwi. Jempole digawa ning gone sampean. Mesti teko nggonku tak dilat, Mari. mulih mesti mari. Tangane kesleo. Terus Leo tangane. Heeh. Kecekluk mamane. Kecekluk. Heeh. Moro gone sampean. Ning nggonku tak dilat mesti mari. Mas. Lah nek lara niki anyang-anyangen. Nah. Nek anyang-anyangan ki ya tak dilat, Mas. Opone? Jempolane. Oh. Lho kok jempolan ki lho. Lah, bapak-bapak ngono kae lho, Mas. Heeh. Nek anyang-anyangan kan jempolane sing ditaleni karet. Oh, Nah. oh iya. Ngono kae maksudnya piye ya, Mas? Apa? Kok nek anyang-anyangan wong lanang ngono kok jempolane ditaleni karet ki Itu namanya sugesti. Ya, Jadi nek ngomong anyang-anyangan ya, anyang-anyangan kenapa kok jempole dikareti? Mergo jempole iki kaya ngono wi ditaleni siset iso mari ngono lho. Dadi sugesti iki kaya kok Sugesti. ngene iki, Nduk. apa ta hubungane ki apa ta? Umpamane awake dhewe nek nyengel kipan iki mesti malih mindeng koyo ngene. Iki nyeneng enjuken ni. Oh. Dan itu nyapa, Mas? Apa? Omong. Hah? Omong. Yung ni jeneng. Nah, tenang to. Hati-hati karo kipas kuwi iki Yo mong ae nyekel kipas. Mas, iso dadi bindeng. Mosok ngapusi. Lah Yo ki ngapusi. Hut. Alah. Nanti mengkono kuwi Lah. kudu nyani. Wah iki kipas ajaib berarti. Kipas ajaib. iki nek kowe ora menyok nyengelen. Heeh. Ora no koke. Ora. Ora no lho. Jajal omongo. Iya, manya. Nyanyi. Apa enek bindeng kok telat iki lho. Kowe pengen ngerti apik neh to? Kok ijin gaya. Ayo tukang ngebas ki. Heeh. Nyapa? Nyapa to nyo? Alah bosok ki ora teko iki. Aku ki arep kono ben ngomong Heeh, nyapa? Oh, dikon nyekel anu to, kipas to? takon nyekel kipas. Kono lah asline bindeng to, Mas. Heeh. Lah nek pawen nyekeli kipas malah mari. Mas, kuwi ora bindeng. Nyapa? Kuwi gendeng. Ya menah kacek sithik. Wis peken kipase tak wehne kowe. Mas Akbar. Dalem Mbak Mano. Pripun kabare panjenengan? Alhamdulillah sae. Panjenengan rak nggih sehat to? Nggih sehat. Menika sewanteng Karang Winongan. Karang Winongan. Heeh. Iki alhamdulillah acaranipun Bersih desa. bersih desa alhamdulillah. Ah. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Winongan mriki nggih Mas. Ya. Gemah ripah lo jinawi sedayanipun. Amin. Pinaringan sedaya sehat rezeki ingkang kathah. Amin. Tahun ngajeng saged nanggap wayang melih. Amin. Alhamdulillah. Nggih. Sampean wau Pripun? sampean wau sampun kepanggih kali Bapak Lurah. Dereng ingkang pundi nggih Oh, menika? Bapak Lurahe sing gagah pideksa. Oh, alhamdulillah. Lah, terus- oh, wonten ta sinten mrika wau? Iki nyapa to iki? Nyapa to iki jane cah iki? Nyapa to kok celelekane nyapa to iki? Nyapa to cah iki kok celelekan iki jane nyapa to cah? Lah iya.
Nyapa to? Oh, Bapak Lurah sing gagah nika wau nggih. Nggih, saking keparenge niku wau, Bapak Lurah nggih ngrawuhne Oh, panjenengan. ngoten. Wau nggih ketua panitia nggih ngoten. Oh, nggih. Pak ketua panitia niku namine sinten ta? Bapak ketua panitia mosok dereng ngertos. Dereng. Mangke nggih ken minggah dhateng mriki. Mangke nggih. Nggih. Oh. Iki jane nyapa to cangkemmu ki kok ngono ki? Ora apa-apa, aku lho jogeti cacah kan ngendang. Lho, Lambene kok ngono ya, Mas? lambene nyapa? Iki ketoke cepotan to ki. Jajalan to. Iki ketoke gawe topeng, Mas. Iki asli lho. Mosok to jajal diklenthek mosok cepotan kuwi. Iki asli. Mosok ki asli. Oh, Asli. Lambe kok mbok jlidetne iki lho. ketoke cangkeme palsu, Mas, ora asli. Mosok palsu. Asli. Mosok. Asli, tenan asli, Mas. Mosok Nek gak asli, percaya ambul. Wei. Wis kok ngabu cangkem kowe. Wes, kowe percaya apa ora kene lambene asli? Percaya aku. Seneng kamu jaraki tres wae kok. Nyapa to yo? Kowe seneng asline kowe iki asline gendi karo tres kowe iki asli. Aku mbiyen karo Tres ki duwe anak siji renek ndase. Lho lho. Tenan. Wah anak kok reneng dase. Lah tra yo anak nganu kecap. Apa anak kecap Ya piye lho rupane ireng kaya Tres kok. Sampun kepake Bapak Lurah dereng wau nggih. Dereng. Oh, Pripun nek diaturi Njajal, Minggah. tasih kepareng lenggah apa mboten? ngapunten Bapak Lurah tasih kepareng lenggah. Tase. Tasih mboten. Woi. Sing halus sing Lah, halus. kok Dangu lah. Mbah Lurah ki ngene lho. Nyuwun sewu ki Demang, pangapunten kasuwun kanthi sanget minggah ing papanggungan, saperlu nderek ngregaken swasana. Oh ngono. Ya, tuk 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 tuk. Mangga. Kaderekaken tindakipun kanthi mataram kawiji kaliyan kadang-kadang asta benataken. Monggo-monggo Ki Demang. Kasuwun kanthi sanget dipunjekar saking papan paninggahan. Tumuju wonten ing sasana budaya saperlu derek regaken swasana turunipun unjuk ing ngarsaning para delegasi. Wis nyapa to lho, Gak sida medun. ya. Mati weh. Aduh ki kok alamat ora oleh lawang. Nyapa? Mbah Lurah tempeli banci. Lho. Mbah Lurah, Dalem. hati-hati lho Mbah, wingenane nggih wonten lurah nggen kula terus ditempel banci ngono bengkoke ketut. Hei. Aja kurang ajar. Kurang Aku ajar. ki dadi Bu Lurah ki ya pantes rumah sama. Al. Teko, kula pantes mboten Bu dadi Bu Lurah. Kan jenengan mboten pengen gadah bojo banci, Pak. Hei. Ala diabrakan Apa kelebihane banci ki apa? Lho, banci ki ya lebih to, Mas. Lebih apa? Wong banci ki kelebihane sak kilan kok. Apa kuwi? Rahasia. Iku tak fotone. Bocah edan. Didangu Mbak Mano, didangu Mbak. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Bapak. Badhe ngaturaken menapa? Monggo. Sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini. Halo Mbah Lurah kentongamu iso obah, Mbah. Kenongan ndi ta? Pentongan teng daleme Mbah Lurah gedhe modele kaya kowe to, Nduk. Aku. Monggo Mbak Lurah. Nggih. Nggih, alhamdulillah masyarakat Desa Karangwinan antusias Amin. Amin. dengan Alhamdulillah. adanya Mas Akbar Nggih. kalian Mbak Manohara Kang Mas. Alah. Neo. Nggih, sembah. Apa sing ngomong Jainul meng? Sapa muni Jainul, Meng? Wah, ngerusak pasaran. Oh jenenge Manohara kok Jainul. Iki jenenge Manohara, Mas. Kok mbok celuk Jainul Yanul ya? Mudah-mudahan Nggih, pripun Pak Lurah? tahun berikutnya bisa mendatangkan lagi. Amin. Ya Rabbal Jenengan alamin. jenengan sampun percaya Kang Mas, nami kula menika Manohara senes Jainul. Apa lo jare? Jainul Panani. Kok ya apa lho damput putra. Hei. Sombok pisui lho. Ben, aku sing bayari Pak Lurah ya.
Guyumu Lah nyapa to? sing apik. Undangan sing rawuh sinten mawon iki wau, Pak? Undangan saking mungkin dari sinten Bapak Saking Kapolsek. Pak Kapolsek, Iya, Pak Dan siau Rame. saking Bapak Salahuddin DPM Jombang. Oh, Tapi nggih. sampun kundur. Nggih. Ngeten. Bapak Camat, Camat. saking Bapak Kapolsek diwakili dan Nggih. Bapak Dan Ramil juga diwakili. Ngaten. Dan Alhamdulillah. semua kepala desa sekecamatan Mojagung hadir. Amin. J. Perwakilan saking Kebun Binatang Surabaya juga hadir. Pundi Mas Mio? Leban cine iki. Lho, sampean iki aja ngono lho Mas Mio. Lah piye? Aku iki kenal Pak Lurah ki dari Tunggorono lho. Pak Tuwapuk kowe kok. Ora mungkin. Pak Tuwapuk. Mbak Lurah ora tau sobo kono kok wajar. Aku kan buka terapi. Mbak Lurah ki ya pas anyang-anyangen. Nanto golek perkara to Golek wajar. perkara. Maksudnya teko aku obate anyang-anyangan ki napa Mbak Manu ngoten lho. Terus? Ya akhirnya ya tak dilat. Maksudnya tangane Pak Lurah ki lho tak dilat kok ya. Ya, Jenengan ki kok ya. Mbah Lurah ki mesti angen-angen. Pripun? Nanggap wayang pisan niki terus geton aku ngono. Lah napa? Mulai ra oleh lawang. Panjenengan geton to Mbak Lurah? Bot. Ayo. Tenan to, ya ngene iki lho marai. Lah nyapa apa padha lanange lho. Oh iya. Heeh, bener. Bener Mbak Lurah. Bebas. Iya. Mboten kula nek meteng Mbah Lurah. Alah. Mangke nek meteng nggih mboten napa-napa napa-napa, nggih. nggih. Mangke diopeni bareng-bareng nggih. Hei! Mbah Lurah ki pengen duwe anak kadal. Diaturi pengen Ngapunten apa? ki Demang Nggih. memang Mbak Manohara menika nembe kemawon miskram. Oh. Nggih, nembe miskram. Kram kalih sinten. Kalih kadal niku wau. Gak aku. Lah piye ta ya? Monggo badhe ngaturaken napa Mbah Lurah? Pengen apa? Nggih, napa pengen nyawer? Monggo. Hei! Alah. Wes aja ngisi-ngisini. Piye to Mas, piye to? Wis dibayar oke kok jadi njaluk saweran. Lho, ngono kuwi memalukan saya. Aku sebagai bendoro, Mosok malu. sebagai dalan. Hmm. Ngono kok iso terus menjadi lantaran loh. Perantara aku dengan Pak Lurah ngundang sampean kok iso njaluk saweran. Antara aku dan kamu bersatu gitu. Alah. Mas aku. Kalau memang mau lagu saya juga enggak bisa menyanyi. Oh, enggak bisa menyanyi mah, mboten napa-napa. Mangke wakil kula mawon. Ngoten mawon. Nggih, wakil. Lagune Sing napa? penting Lagune napa? Caping gunung. Caping gunung. Oke. Wakil mboten napa-napa. Malah wakil malah 500. Hei! Mangke nyanyi piyambak gratis. Lho tenan Mas. Ya Allah, ya Allah. Ampun ngoten niku lho Mbah, mboten sekeco. Malah. Kowe iki Plaris. Yes. Kowe iki sinden apa rampok? Aku begenggek tunggu. Hei! Ngapunten lho Mbak Lurah, lah momongan kula nggih ngeten niki. Ngapunten lho Mas Dalang. Nggih. Niki tenah rodok liar. Nggih. Ngapunten nggih. Sanggeng Ya ucul Allah. keluhane nggih ngoten niku. Nggih. Weh! Ya sono ben gelut ya ben. Glot. Iya. Mbak Lurah. HP ku Mbak Lurah. Panjenengan niku pun sak sawer-sawer ngoten niku. HP kula iPhone diidak-idak. Dijali ayo. Rumangsaku Mbak Lurah. Mbak Lurah ketoke enek sing lali. Ngapa? Mbak Lurah. Lah. Pon mboten usah, Pak Lurah. Nggih. Wah, Aduh, Pak jan Lurah. matur nuwun. Lho, lah nika. Kene. Nek dagelane perantarane dalang. Ora oleh ya Mas. Ora oleh. Dagelan ki ora oleh gawa duit. Aku panggah dirampok kene ae lho. Kowe gelem dhuwit iki? Heeh. Tak bedheki sik, nek iso iki dhuwit iki PN. Oh, oke. Heeh. Gedean apa? Sapi suara- gede tak lebokne sik. Sapi suarane piye? Mah. Sapi suarane piye? Sapi. Moh dhuwit ya wis, ngene. Ya wis. Aku aman aku. Jadokno aku engke muni gelem. Ngeten Mas. Heeh. Kula saged njumuk dhuwit niki kamangka tak tutup blangkon. Aduh kasekten lho Mas. Piye? Dhuwit tak dekek kene, Heeh. tak tutup blangkon. Piye carane iso njumuk dhuwit tanpa ndemok blangkon? Mbak Mano iso apa gak, Mbak? Nek ora wong sekti ra iso Mas. Piye, Mas? Njumuk dhuwit ning jero blangkon iki tanpa Alah. tutul blangkon. Banyalan apa neh? Ya iso, ora iso aku. Gak iso.
Sampeyan iso. Kuwi demok. Nyenggol. Ora iso. Alah. Lah piye Nek wong sekti pak enggak iso. Carane piye? Duit ilang. Kok iso ilang? Deloken. Aja Mas. Lho, jumuk duit tanpa demok blangkon. Wis memang wis tak omongi teh aja. Lah aku yo ora percaya tak ira ilang tenan lho yo. Makane sampean iki percaya karo wong wedok. Wah lah, Wedok apa kowe iki banci? Lho, lah dhek trauma karo wong wedok kadung dipercaya tibake ora kena. Makane to golek ki banci ae aja wedok. Wah. Arep malah dienggo abrakan apa? Lho, belajaran ki karo banci ku nek wis pinter lagi karo wedok. Kok iso belajaran karo banci? Lah piye? Belajar Gini. omah ngono lho, Mas. Caping gunung Pamundutane caping Ki gunung. Demang, nggih. Nggih. Anggenipun dono napa mawon, dono rasa lewat pagelaran wayang kulit. Nggih. Dono lumantar niki wau, mugi-mugi dados amal ingkang sae. Amin. Nggih. Kula dongaaken Pak Lurah, panjenengan mugi-mugi sehat nggih. Amin. Tutuk angsale momong masyarakat warga mriki. Amin. Heeh. Ketua panitia mau nggih diken menggah. Oh, estu to? Nggih saestu. Oh. Pak Ketua panitia ingkang pundi menika nggih? Pak Ketua Panitia tasih lega napa mboten? Oh, tasik teng mriku nggih. Oh, cek ngurusi maam-maam dedaharan paling. Ora to. Ora iku apa-apa kur foto tok. Ya ora to Ya disinambi bawa sik. Nggih sinambi Caping bawa gunung. kali mriki nggih Ketua panitia nggih. Oh nggih, heeh. Bawa jenglengen Mas Mio. Oke. Nek pancen Sekti Mandraguna. Wah, iya. Engko aku sing jengleng ya Mas Akbar karo sampean lho. Iya ya. Aku jenglengen ya Mas. Ya alah, wong dalang kok kenjengleng. Lho, ora apa-apa. Pak Keprono. Saben bengi. Oh, kowe sing bawa ya wis. Ya. Entekno. Be, susu kok ning mburi to, Nduk? Lah iki apa? Ki ngono lemak, Mas. Oh. Nyawang. Wedeh. Iup. Wong edan. Anu, sik. Sinten sing badhe tumbas kethek? Nah. Niki kethekipun niki lanang. Kethekipun lanang. Ketheke lanang, Mas. Mosok ketheke lanang, Mbak? Tak demek merengkel kok. Banci, kowe iki banci po asu. Lah nyapa? Iso ngrayai genthuk. Bocah edan. Lho aku ki ya Mas Tekne to, Mas. Mas Tekne betul. Gak aku. Loh, iya no, harus terus no. Jajal Mbak Mano terusane piye? Heeh. Iya, Mama Maja. Wedok lho suarane. Alah iki nyapa to? Alah. Lulusan Tunggorono, Mas. Iya. Asik. Pembalung rokok, Mas. Ngapa? Niki wau kan kesepakatan ke ngandhap mriku to, Mas. Kesepakatane piye? Jenglengan manut sing joget yen kleru totoane rokok sautil. Ayo. Oh alah. Dalange. Arek ngemis rokok kok kakan pola. Oke. Walah alah. Ben ditutukne entuk saslop ya ben. Kembang wae dubelah Gusti pangeran. Kuwi ngopo? Lho saking medunten ta iki. Weton. Aduh ono sapi. Gunung. Pengendang. Wong urung jelek kok delande. Wah. Ora iso, kowe iki wis cilik. Kowe cilik tapi gedhi lho. Apane? Bojone kae lho. Oh. Cah cilik wis wani rabi. Ya ora apa-apa tanggung jawab kok. Lah timbangane sampean wis gedhe ra rabi-rabi. Ya Jos ki sing nyelentem. Ayo Pacitan. Dah nyanyi. Pacitan. Wah.
Iso muni kluthuk-kluthuk lho, Mas. Endi ta? Masa ta? Heeh. Neh jajal. Tak tandung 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 tak. Apa? Lah kok enek nginge barang. Eneng. Ning jero ngono kuwi. Hei, kowe iki kok madane kan nggonmu dhewe jajanmu yo. Dong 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 dong. Luwih banter ngono lho. Lah tragedi nggonku, Mas. Matane sikile iki lho. Iya iya. Alah bape iki lho. Bisa ngaluk-ngaluk ya. Iya. Ya jegok barang lho. Wis korban banci kuwi. Lah kuwi tra keturunan Anggora. Oh, kucing ya. Lah kan kuwi asline Cina Mas bocahku. Oh, Cina. Lho, bapake Cina. Heeh, ibuke. Ibuke Gibas. Lho. Dadi metune iki. Oh, wedhus. Semple, kowe ra ngerti aku ki Cina. Ngapa? Nunggoni seleb-selepe kobong. Oh. Oh ya Dadi pantes. kebrangas. Heeh. Nek awake dhewe asline wong anu ya Mas ya. Cina ya Wong Cina asli. Aku arep Mbak Manohara itu orang Cina. Jadi maaf ya sama kamu enggak level. Enggak level. Aku itu singkek. Kita tuh level ya Mas berdua ya. Iya, berdua itu Cina. Ini singkek, ini telek. Wapuk. Ayo kapan-kapan napuki telek. Mas Akbar, Dalem. lipstikmu dinaiki abang bentok. Mosok nganggo lipstik. Ora. Ora tra ya asline bagus ki ya ngono kuwi. Heeh. Mbak Somio kok lho. Kuwi lipstikan to, Mbak? Ora tra WC ya ngono to Mas. Semua abang. Oh, WC ngono ya. Semua abang ngono. Pengen ngerti rupane koslet iki. Kloset. Ayo koslet. Koslet iki lho. Kloset. Mas samu nang kamar mandine kene apik. Lho, nyapa sih? Apik Mas. Aku Beda mau karo nggonku. Duduk. Kene duduk kok wedi kaya nganu ngono lho, kaya magicom ngono. Heeh. Terus? Aku tak nggo nganu to Mas, tak nggo lungguh mak plek ngono. Heeh. Kadung metu lah kok pencetane ra kenek. Terus Akhirnya ya tak umbar ae. Bocah edan. wong edan mau mbok tinggal ngono. Tak tinggal. Pak Lurah mlebu ra isin. Lah kono kan yo enek ciduke to, Nduk. Ora enek. Ora enek ciduke Mas. Ora enek. Yo kok bener resiki meo kok. Ora. Wong aku nguyuh ya bute tak celupne ngono. Lah piye arek cawi ya ora enek anune kok. Arek iso ora enek ciduke. Ya dicek sik, aja ngetokne sik, dicek sik ngono kuwi. Nadyan. Entekno Mas. Nek entekno. Panas. Udan. Lambene. Panas udan. Heeh. Udan panas saling-aling capek gunung. Jaranan. Ayo yo. Yo meo joget. Iki lho. Ndang tindakne Mas. Yo. Meo joget. Peserta ke-1. Meo Sukadal. Wah. Woi. Wah ya, dadi. Wah, dadi. Yo, awas. Ayo. War.
Margo. Anu raine kok ganteng ngono ya. Kok wis mau berangkang ya. Joget to. Wah, awakmu. Aku nyapa? Joget to, reok jaranan. Ora iso ngene iki, Mas. Iso. Apa enek jaranan nek Margo iki lho? Jaranan kok Thailand. Oh, Thailand ya. Woi. Ayo yuk. Nyapa? Kowe iki lho nyapa kok rupamu? Apa nyamrut-nyamrut iki lho? Rupane kok gupak kabeh ya. Lho ya. Rupamu nyapa koyo bar mabuk ning bis lho. Wis nyapa? Ngoco. Wis kulite ireng, wedake putih iso kaya telek cecek. Aku bar reokan kok diguyu wong-wong to. Apik kok. Apik kok. Apik piye? Ganteng. Raiku kekantem bongkong mak suwentup jare. Bokonge sapa? Legonmu. Ora krasa iki, Mas. Lho. Oh iya lah kok kan bantal. Ya. Bacotne. Nadyan wadon serontok. Oh iya, Arab. Kol-kolah iku Iya. Kan iki kota santri to, Mas. Oh, kota santri. Lanang. Yot, dawake langgam.
Mbak Manu